Ngombe minuman keras itu walaupun hanya satu tetes dia tidak akan pernah bisa mencium bau surga. Ngambung tok ora apa maneh mlebu ngombe. Mambu swarga wae ora apa maneh mlebu. Lah nek wis kadung piye klempen roti biyen saiki petut di sebelah nogat tut di kapakno kembang jagung di putih Cina barang wis kadung arep di Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang semuanya. Apa kabar hari ini? Nah, siapa di sini sudah mandi? Saya. Dur, yo. Yang angkat tangan dur berarti kalian orang mambu. Siapa yang sudah gosok gigi? Saya. Kurang cepat. Aduh senang sekali mandi dan gosok gigi. Siapa yang mandinya pakai sabun kuning? Halo Besti. Ini ngaji dulu ngaji solawat ingkang kehormatan panjenenganipun Bunda Nini selaku pengasuh Majelis Ilmu. Tepuk tangan kagem Bunda Nini. Tepuk tangan sing banget sing keras. Tepuk tangannya ora banget gugel ya. Ingkang kehormatan panjenenganipun Gus Zaman Asekal saha para kiai sanesipun nggih Pak Zainuddin wonten para saking kanca Kanjeng Nabi Gus Husni lan liya-liyane kanca-kanca sedaya. Alhamdulillah pada kesempatan kali ini kita bisa bersama ini dalam keadaan sehat. Semuanya sehat Besti. Allahumma sholli ala Muhammad. Semoga kita diakui umatnya ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal. Di sini suasananya campur aduk, ternyata ada yang bahagia, ada yang menangis, tapi tangisannya saya lihat bukan tangisan kesedihan, tapi bagaimana tangisan kebahagiaan. Memang urip ya kudu dilakoni ngeten iki Besti, ya kadang seneng kadang susah. Tapi mari kita ingat lagu Nipes Plus, hidup senang walaupun tak punya uang. Oh, hati senang walaupun tak punya uang. Ini tahu sih. Ini paling banter deh suara ini. Hati senang walaupun tak duwe lanang. Dong to Bes, tenang lho masih akeh sak lanang. Ho to Bes. Nah. Wes to, sing penting jenengan bahagia. Lanjut ya. Pokoknya biasa saja bagaimanapun kita sekarang tetap tetap gayeng kudu orang itu perengat, pecucak, plerak, menjak, terkaren terus. Tetap opuni. Ya ampun opuni. Kang, ono kelas dhewe Kang. Kang Rizal sing metune pelem. Ya ampun. Lo baca di patung, lo baca di patung. Baik yang si Erik Pras bilang undang-undang ini stop ya. Pertama kali sing ini. Saiki sing ngomong, dari aku sombong. Duta apa di telepon ram diangkat, di arah dibalas. Aku lagi kerja lain. Gampang waktu itu. Nah, lo baca di patung. Mari kita ingat-ingat doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wis lagi mulai ngaji saiki ditenang-tenangke engko hae malih. Ngoten ya, Bes ya. Dan puncaknya nanti kita puncak kerinduan pada mahalul iman. Khoslatani la syai'a afdalu minhuma al-imanu billah wan naf'u lil mu'minin. Sudah paham artinya? Ada dua perkara yang orang itu tidak akan pernah ada kebaikan, keafdalan, keutamaan kecuali dua perkara ini. Nek donya kira ana sing luwih afdal kecuali dua perkara. Satu, iman billah. Teman-teman semuanya saya yakin hadir di sini karena imannya. Hadir di sini karena kepercayaannya, iman kepada Allah yang sudah memberikan kita gratis umur tanpa membayar. Kita pernah membayarkan umur? Yang sudah memberikan anggota tubuh kita tanpa kita membayarnya. Kita pernah beli mata? Kita pernah beli telinga? Rambut sing gendino jenengan potong kadang dawa terus kowe pernah ade tuku ora tau tuku rambut. Padahal rambut itu dipotong dawa terus karena memang sudah jatah itu. Diparingi irung, walaupun mohon maaf kadang-kadang hidup kita tidak semancung orang-orang Eropa. Irungnya awak dhewe model ini malah segede badan. Malah mirip ambek. Wong kok irunge pesek iki tau awen kuring. Mergo apa? Ambekane iki. Lah nek sing irunge mantung-mantung maka ambekane rada los. Bor. Diparingi nikmat awak dhewe ya Allah nikmate apik. Lenggo kedep ra metu suaran. Jajal mripate dhewe kedep terus ini pasti rame. Diparingi irung bolongane kok loro madhepe mendem. Diparingi kuping kula bolak-balik tak kandhani kuping awak dhewe sedengan, ora kaku ya ora lemes. Bayangke jenengan kupingnya terlalu kaku. Kaya linggis. Go turu ra iso miring. Batale jebol. Dari anak ibu batale entek ya ditekno kupinge bapakmu. Pancen kupinge kaya linggis. Kuping terlalu lemes ya ora penak. Numpak sepeda motor ora lemas kata-kata. Lagi kuping komputasi. Makanya kita harus bersyukur diparingi sikil ya penting. Ada rambut sikil kene mlaku nggih mboten? Diparingi bokong. Wah, bokong iki ya penting karena bokong sikile teleran bentekan. Mergo bokong niki centelane garapane Gusti Allah ampuh, sikil digobal-balan, didunga-dungal, sutayu bale apa sikile. Bale kok sikile. Rambut sikil, makanya ada harus berbahagia diparingi Allah semuanya lengkap. Ambekan-sambekan gerah. Bayangin di rumah sakit ambekan-sambekan Paring yo rambut yo ngono rambutnya dhewe iso dawa, yo ono rambutnya wayang mandek ra iso dawa. Rambut apa? Rambut alit. Pikiranmu mesti tekan ndi to? Kok rambut iso dawa terus kok padahal. Ono meneh rambut sing rapati ketok tapi manfaate gede. Napa? Rambut celek. Sing iso nggo manfaat, nggo motivasi. Ono motivator ngomong iki, jadilah seperti rambut kelek, dia tetap tumbuh walaupun terjepit. Jawa Dewi jenengan tetap tumbuh walaupun terjepit, dijepit majikan, nggih mboten? Diseneni juragan, nggih mboten? Bener ada motivasi rambut kelek lan bledak jenengan. Makanya bisa ngomong, lah kok jenengan kuat Mbak, anggere bae radio gosok ngono. Tapi jenengan tak niki kuat, kenapa? Karena orang Indonesia kulino cilik kudu senen. Cilik seneni wong tuane. Pengorodo gede diseneni kancane, mengkone wis duwe pacar seneni pacare, duwe bojo seneni bojone, mengko mulih nek wis tuwek seneni anake, mati seneni malaike. Ya wong loro awet bayi ya Allah, kudune ra cilik disayang wong tuwa, nggih mboten? Ngono to gede disayang kanca, sekolah disayang guru, awak dhewe iki disayang kanca-kanca majikan juragan, kok mati disayang malah seneng kawit tapi karena kita lebih senang ini, kita akhirnya jadi jiwa-jiwa yang kuat. Nih wong Amerika, wong Jepang mungkin seneng karo kanca kancane mungkin mati. Awak dhewe seneng kanca kancane, alah ra urusan ge mboten.
tak sekolah diseneni gurune tak Korea langsung gantung diri mati besok ora iso sekolah meneh. Cah Indonesia seneni karo gurune malah mulai tinggal bal-balan, tinggal mancing. Karyawan seneni juragan wong kono-kono langsung ngombe racun mati. Lah kok kene santai. Seneni juragan malah nggawa HP update status. Malah juragan telek-telek. Kowe ngaji gatek mergo napa? Duwe iman. Ada Gusti. Ya iman itu apa toh? Iman itu orang yang tidak pernah merasa diganggu oleh siapa. Jadi jangan urip kok rumangsa diganggu, kadang-kadang ngono lho wong niku uripe kok diganggu kanca, diganggu tangga. Ning omah dirasani terus digowo nganggo ati. Kene iki dadeke ati jenengan gampang lara, terus mangke gampang lara fisike. Wong nek kesel fisike biasane kesel atine lan sewatine. Kula ngapunten zaman biyen iki biasa lho ana wong-wong iki biasane gampang lara mergo napa? Mergo atine kena lara. Anggep wae omongane wong liya iki omongan angin yang lalu rasa digawa ning jero atine. Atine sing penting bahagia. Iman. Nomor loro iman kula jenengan dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika Rasulullah. Awak dhewe niku dijandeni sesuk kok seneng selawatan, sesuk bakal diajak munggah swarganipun Allah. Amin ya rabbal alamin. Lah sapa sing pengen munggah swarga? Ibu kurang kompak rokok di zaman kalau ora kabeh angkatan. Nek kula ya biasa rapat jangan malah angkat-angkat. Malah boleh baleni. Yang pengen masuk sumur kleru, udah kali. Ora salah-salah. Ibu dewe ibu dadane sanu. Baik. Karena kalau kita nanti sudah bersama-sama Kanjeng Nabi, ayem tentrem. Uripe ayem. Rumangsa nanti nafas entek. Ono lho ngomong ora iso ngatur nafas. Untuk ngatur ngomong nafas entek. Bapak-bapak ibu-ibu ingkang dihormati. Banglo panjenengan. Itu nantinya nafas. Mergo ora iso ngatur. Adanya Nabi kita sekarang bisa bahagia. Ya Allah, mendiono, aduh kok bahagia kanan, kabeh ini, kabeh seneng-seneng, goyang. Ya Allah, itu mergo napa? Cintanya jenengan kepada Nabi, insyaallah nanti akan berbuah surga. Amin ya rabbal. Iman kepada malaikat. Ya Allah, sekira dengan ngajinya ini sekarang enggak dicatat ganjaran. Dicatat ganjaran semuanya, walaupun berbeda loh jatah pahala kita. Ada yang pahala mengajinya itu 100%. Ada yang tinggal 50%, ada tinggal 6%, tergantung konsentrasi. Nek jenengan konsentrasi penuh, bayangke ngawang karo gatek ustaze mencicil mripat. Ngene iki ganjarane 90%. Lho, lah sing 1% sapa? Ustaze. Iya, wong kula ora iso mikir liyane, jenengan kan iso mikir bocahe, raketan bocah yo mikir wong liya. Anak tak biasanya ini kok disakiti hasilnya ada nggak? Nah biasanya sekarang yang itu kok anak mau itu. Ini, ya serapa lah apa? Sajane podo-podo le menyang. Ganjarannya betul-betul. Ada ganjaran tinggal 60%. Manggon ngarep tapi rasane. Wis jadi 60 50. Ono sing entek gari 2% setengah. Manggon buri dhewe karo dolanan HP. Kok malah ngrasani sate ngene iki. Sate sendiri. Lah aku yang merasa lho ya Allah. Oh sendiri. Ana pribadine karo bojo sing karo bojo sampean teko aku kene iki mungkin sak pundake ngene. Tapi eling senajan kula sing iso duwe kasih.
ngomong kula niku cilik kula niku ada sok protes, kula kan ada sok diprotes. Mau kemana Pak? Ngono kuwi. Lho iya kula mboten nyelokke anak kula abang karo oh papan mamamu wadah. Mergo napa ngapunten nganti nyeluk umi itu kok mesake. Mergo napa air susu ibu singkatane ASI. Lah nek air susu umi singkatane ada mana tu? Nek nyeluk air susu mama kan asem. Mau tak asem, ben anak aku ramai ben ini aku. Oh, apa maksud kali jenengan? Dulu pernah saya katakan begini, anak lanang kalau anak wedok, anak wedok. Kenapa? Karena anak lanangnya hanya kandungan. Gimana? Anak wedok umur 2 tahun, 3 tahun wis ora mini koyo anak kula. Lah anak lanang tekan suwidak iso golek-golek. Udah lagu nih, udah gede masih neng, orang gelem dikon leren. Gimana? Gak dicateti malah, kok malaikat tak ngerti kabeh. Ono malaikat rokeng atus ngerti jenengan. Mendenduk ganjarane jenengan. Mangkene ngajine konsentrasi, ora mulih dhisik selawatan tekan buri, ganjarane penuh alhamdulillah. Malaikat sopo kabeh kerja, malaikat Jibril yo kerja. Kerjane apa? Golek ide kreasi. Piye carane acarane iso meriah unggahke Kanjeng Nabi. Ngoten lho. Niki idene saka malaikat Jibril lewat ilham dan juga pengurus-pengurus ini. Malaikat mungkar nakir tugas napa? Nakoni mayit. Mayit-mayit sing nyawane ra kanggo kuwi. Balik ning akhirat takoni man rezeki sapa pengeranmu ngene iki padha karo masyaallah takon ngene iki padha karo takon imigrasi takon imigrasi salam lebih jalur lho jalur karena ke duduk jalur ibroe seakan-akan ada dijambut nyawane mana deg-deganku ya Allah mlebu ning negarane wong enak rupa-rupa wae. Awal mula kok dikabari karo Gusti, anu tak abi dijoke November dadi. Lah apa? Yo kok November. Lah iso mlebu rabe. Iso rupa-rupa pembantu kowe ngene iki. Ya, tapi alhamdulillah di qadarullah nggih, qadare Gusti Allah kok tetep saged kangge panjenengan sedaya. Alhamdulillah. Bahagia to nggih? Mergo iman kono. Bikin pesawat bertemu ngomong. Ini kan, yo jenenge ilan Jawa karo ilan kono ya ora pasti anu to, ora pasti cocok to, Mbak. Kowe ngomong tak kira iki jajan sing buntul ngene iki. Tak kira iki jenenge piye? Ono bakpia kowe piye lho. Lah kan I want this piye. Want beef? Yes. Dine opo? Bir. Ya ini kon mendem. Tapi lagi turu. Kok turu. Lalu tapi loh alkohol 5%. Satu untuk meneh enggak kesunting kok mangke ora pernah tak untuk meneh terus tak I want mineral. Apa lagi dinai sprint. Bar tak ombe mumet malah kepuyuh aku. Karena masih punya iman. Lah nek ora wong itu berarti. Delok, setiap bandara wong minuman sing apik-apik, minuman sing mahal-mahal. Nggih. Kaya wingi kula bar pengajian ning Bali, ning nggon klub gosip IP Club. Saya. Nek dino kono kula takon, "Mbak, minuman niki sing paling larang." Lah kok ajeng jajal apa Ustaz? Lah, meng arep takon kula. Ternyata meng sak botol bensin sak tujuh juta 5.000 murah jenengan. Dan ini kan untuk aku ayo bagus ya. Tapi kalau ya orang mungkin mergo napa? Ngombe minuman keras itu walaupun hanya 1 tetes dia tidak akan pernah bisa mencium bau. Ngambus tok kowe ra apa maneh? Mlebu ngombe. Mambu swarga wae ora apa maneh mlebu.
Lah nek wis kadung piye klempen roti biyen saiki pecot di sebelahno bacot di kapakno kembang jagung di putih Cina barang wis kadung arep dipiyono. Wong kula tulisane rene nggo pantun. Ora ana bokong lungguh kayu. Hei, orang yang di Hong Kong, I love you. Lah ngomong ora duwe bokong. Orang sing ngomong iki piye wong. Nomor Lah, kitabnya Allah itu sangat banyak. Tapi kitab yang paling bisa banyak dihafalkan adalah kitab kita. Kitab makanya terus makin disempatkan. Terakhir sang bocor gak apa-apa. Sing penting gitu. Mergo jenengan delok tok pacang Quran, lihat aja berpahala. Makanya dimulai kurang nggih. Nah, terus dibuka, lho sama tulisannya tutup meneh lebokno. Terus sama tulisannya tutup meneh lebokno meneh. Ngono wis entuk ganjar. Ada lagi ganjaran sing didelok tok entuk napa? Kapan-kapan muga-muga iso sowan mekan. Ningali Ka'bah tok entuk tambah. Ana nek didelok entuk ganjaran apa? Delok wong liya. Ya wes sejauh manapun kita melangkah, bagaimanapun kita pergi, ingatlah pulang. Orang lali dalam rumah toh nggih. Jangan dijarong wong baik urip maupun meninggal. Apa nang wong tuane sing barang limpah. Wis dalan dereng durung lah biar betuke ora ya takon tok. Ngene tok wis entuk ganjaran. Terus meneh nyawang. Terus nyawang lagi untuk ganjar, nyawang tok berjalan. Menurut wis entuk apa kan? Ganjar. Baik, kitab Allah Al-Qur'an ku tambane makane iku wau ngaji kita pembantu tapi bisa nopo maca Quran anane sak. Ora ngerti maknane apa-apa dadi. Sing penting kula jenengan wiruh tulisane iso maca syukur diwaca entuk ganjaran. Sing nomor 4 iman kepada kiamat kapan beda rene. Ojo suwe-suwe. Ojo lidur-lidur. Ndak kecantol. Ya cancang to. Ini tanei. Rupanya dua. Ini dulu. Malaikat soal apa? Makhluk melno nyowo tak naik mas. Akhirnya malaikat pertama jadi kebu. Bu. Jadi kebu. War dinaik nyowo karo Gusti Allah umur. Pinten malaikat suwene 50 tahun. Tapi selama 50 tahun ini dikon kerja kanggo menungso. Kebu ya wong kan, bang kula kebut ngomong iki. Perkara kok ora gelem dinae umur to. Lah jaluk piro? Nek dikon rewangi menungso kula mikir tahun. Separone yo oke dicabut. Sing nyawane kedua ketemu Evan jenenge ketek gitu. Apa cara jenenge ono gede sih to kene. Ana sing jenenge nyuk ngono lho iso. Akhire Persi banget. Setelah dikandang kowe arep dine umur karo Gusti Allah. Pinten malaikat suwene 30 tahun. Kenapa? Tapi sepanjang kowe urip kowe dikon libur menungso ketek. Juang kok malah dadi lagi nyuk. Malah dadi ketek obleng. Malah dadi topeng monyet. Kula pengen umur wis separo mawon. Kira 15 tahun. Oke nyuk.
Terus salaman bilang sih 15 tahun gitu. Ketemu meneh dene iki. Re, oh. Kemarin sing kok kiri. Mau nangis. Mau nangis tak video. Lah saiki video kamu yang bahagia guys ya. Kowe nganu kok tak jajan masjid. Ayo biasa gone masjid tanggung anal kamu. Kita nangis kok berapa ketoro iki. Akhirnya foto oh. Kowe dinaik umur karo beliau. Kuwi 10 tahun. 20 tahun. Lah kenapa? Go jagani wong. Kulo kira iki memang sing paling setia kon jagani omah, jagani apa gitu. Tapi iki kok jagang kok jagani wong kulo pengen separuh kira 10 tahun. Ya. Pakai umur 10 tahun saja. Oke, siap. Oke, sudah. Setelah ketemu sama manusia. Manusia dalam ada umur dari usia Allah. Nah, akhirnya ditawari, kamu mau umur kita dari hebat-hebat? Mau. Dari siapa? Dari kebun, ada 25 tahun. Akhirnya ditempelkan ke umur kebun 25 tahun. Menjadi berapa? 50 tahun. Ada lagi kurang malaikat. Punyanya kamu mau? Berapa? 15 tahun. Menjadi 65. Kamu mau berapa? 10 tahun. Akhirnya tempelkan semua menjadi berapa? 75 tahun. Coba sekarang kita bayar. Kita ingat umur manusia 75 tahun. Umur 0 sampai 25 tahun itu adalah umurnya umur asli manusia. Makanya dia cuma seneng-seneng dolan-dolan healing. Bahagia mergo orang mikir gawean. Dene jenenge umur selawe senengane lanang karo. Kulo singkatane selawe senengan masalah percintaan, ra ono kesedihan. Nek wis umur selawe tekan 50 kuwi jatahe kebu. Mula do nyambut gawe awang dinggo bengi dinggo awang sirah dinggo sikil dinggo laku. Iki umur kebu iki. Kulo dulu umur selawe yo cinta terus belum berubah sampai ke anak wis dadi kok. Mengko nek umur sudah 50 tekan sudah 5 kuwi pancen jatahe umure wong ora lucu-lucune. Sok menghibur menghibur putune, menghibur anake, tak seli sopan, tak sokol. Wong biyen iki kudane saru-saru nggih mboten. Dengan ngono kuwi. Wong kula kalingan Eli lho. Mergo napa kuwi? Wong dhewe mergo duwe. Nah kuwi pancen wis jatah lucu. Lah mangkene wis umur 35 sampai 75 tahun jatahe koyo wis ra ndi menjagani omah. Nek ana tanakane dikopi. Donaka ngono mergo napa jatahe koyo ini. Nah, bisa diingat sementara kita umur itu sementara adalah titipan, makanya kita gunakan sebaik-baiknya. Berbahagialah. Jangan kuning kene serondo bebas merdeka. Ngapunten, belum lama seminggu yang lalu saya juga pengajian di lapas perempuan di Yogyakarta sana. Isine wong di penjara, wong emang sedih kok isine. Tapi mereka itu nyatanya juga bisa membuat berkreasi. Termasuk apa? Baju yang saya pakai saat ini adalah baju yang diberikan oleh mereka yang dari tangan-tangan orang yang kreatif. Makanya jangan sampai putus semangat, jangan sampai putus asa. Dan yang kedua yaitu kita adalah orang yang paling afdal karena mempunyai apa? Wanafa'u bil muslimin, manfaat bagi orang-orang muslim. Alhamdulillah. Sehingga orang muslim adalah orang yang damai, orang yang santai, yang bisa sopan, bisa santun, selalu senang, selalu bahagia. Karena apa? Merasa tidak diganggu oleh siapapun. Semuanya adalah qadarnya Gusti Allah. Qadar itu kita terima, kita hanya semelet, insya Allah bahagia. Wes, wonten mawon mugi bermanfaat. Lagi selawatannya nanti puncak rindu kita kepada baginda pada makhluk yang alhamdulillah. Wes biasanya kita tak jangan kabeh tangane. Tangan kanan diangkat kabeh.
Sing ra ngangkat tangan diken. Ya sih. Boleh buka kaca. Alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخري وفضلي إلى نهاية تمام حملي فلما اشتد الطلب بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمام محل القيام صلى الله صلى الله عليك أشرف الكون